Mulane kula nate maos nggih di antara keterangane dawe Ibnu Abbas nggih. Ibnu Abbas itu sahabat Abdullah bin Abbas. Min akbari dzunub indallahi subhanahu wa ta'ala yaiku idza qila lil insan ittaqillah qala alaika binafsik. Di antara dosa yang terbesar itu nalikane ana wong nggih, ana wong kok sampean kandhani takwalah kamu kepada Allah, tapi wong sing sampean kandhani malah ngomong urusi awakmu dhewe ora usah ngurusi aku. Nggih, iku wong sing nglakoni dosa gedhe. Nggih. Karena memang ngeten nggih, nalikane posisine kita iku wong sing tek kandhani, iku mestine ora usah nyaratno wong sing ngandhani kita iku kudu luwih apik daripada kita. Iku gak ono kaya ngono aturan ngono nggih. Meskipun bagi wong sing kandhan-kandhan nggih, wong sing kandhan-kandhan idealnya nggih, ideale iku iso nglakoni dhisik. Tapi kalau atas nama amar ma'ruf nahi mungkar iku ora kudu iso nglakoni dhisik. Dadi idealnya pancen omongan iku iso tek lakoni dhisik iku idealnya. Tapi umpama ora iso ya ora usah dipaksakan. Tapi kalau posisi kita itu tek kandhani, enggak usahlah kita mensyaratkan wong sing ngandani kita kudu luwih apik daripada kita. Suwarga tansah mengolah wangit dicawisake. Iki ceritane Ahnas bin Sarik. Ahnas bin Sarik wingi yaiku wong munafik nggih, pimpinan wong munafik. Nek ngomong iku pinter jamaah wae soft pertama kok. Nek jamaah iku soft pertama. Sampeyan lho muslim jarene orang munafik, soft iku paling akhir. Iki wong munafik nek salat soft pertama. Padahal parek karo Kanjeng Nabi, pol parek. Nek ngomong puwino ngono lho. Wolot-wolot iku. Wolot tenan. Lah, tapi nggih kemunafikane Ahnas itu memang sudah terbaca, nggih, sudah terbaca di kalangan para sahabat. Akhirnya ana ayat tumurun wa idza qila lahu taqillah akhadatul izzatu bil ismi. Ketika Ahnas bin Sarik itu kandhani, ittaqillah awakmu takwa. Wedi ning gone pangeran. Takwa ning gone apa? Pangeran. Anggur tek kandhane kaya ngono iku mesti akhadatul izzatu bil ismi. Dia merasa mulia berdasarkan dosanya. Nggih, merasa mulia berdasarkan dosanya. Jadi dek niku ngrumangsani yang dia lakukan itu bener lho. Yang dia lakukan itu apa? Bener. Padahal fakta niku adalah dosa. Nggih. Iku ciri khas wong munafik. Mulane kula nate maos nggih di antara keterangane dawe Ibnu Abbas nggih. Ibnu Abbas itu sahabat Abdullah bin Abbas. Kula nate nyritakake lho Abdullah bin Abbas itu cara sikil iku gawe mlaku ra patek kuat. Wong angger penekan wit kok wite dhuwur sithik angine banter iku mesti melebat. Nggih mesti apa? Melebat. Nggih. Wae pancen wong cilik nggih, wong cilik nggih. Eret-eret Abu Jahal iku Abdullah bin Mas'ud. Niku nate dawuhan nggih, min akbari dzunub indallahi subhanahu wa ta'ala yaiku idza qila lil insan ittaqillah qala alaika binafsik. Di antara dosa yang terbesar itu nalikane ana wong nggih, ana wong kok sampean kandhani takwalah kamu kepada Allah, tapi wong sing sampean kandhani malah ngomong urusi awakmu dhewe ora usah ngurusi aku. Nggih, iku wong sing nglakoni dosa gede ya. Dadi umpama sampeyan ngandani aku, Gus, takwa lho, takwa aku. Terus aku ngomong, urusi awakmu dhewe. Iku cara versine Ibnu Mas'ud, iku dosa yang terbesar. Nggih. Karena memang ngeten nggih, nalikane posisine kita iku wong sing tek kandhani, iku mestine ora usah nyaratno wong sing ngandani kita iku kudu luwih apik daripada kita. Iku gak ono kaya ngono aturan ngono nggih. Meskipun bagi wong sing kandhan-kandhan nggih, wong sing kandhan-kandhan idealnya nggih, ideale iku iso nglakoni dhisik. Tapi kalau atas nama amar ma'ruf nahi mungkar iku ora kudu iso nglakoni dhisik. Paham ya? Soalnya kok nek nglakoni dhisik iku malah repot. Nggih, malah repot. Semisal ana wong zina, terus tak kandhani aja zina. Mosok aku kon nglakoni zina dhisik kan malah apa? Sarung nggih.
Jadi idealnya pancen omongan iku iso tek lakon dhisik iku idealnya. Tapi umpama ora iso ya ora usah apa dipaksakan. Tapi kalau posisi kita itu tek kandhani, enggak usahlah kita mensyaratkan wong sing ngandani kita kudu luwih apik daripada kita. Nggih, mulane Ibnu Mas'ud nate dawuh inna min akbari dzunub indallah idza qila lil insan ittaqillah qala alaika binafsik. Nggih. Nalikane ana wong tek kandhani awakmu bertakwalah kepada Allah kok wong nyauri urusi awakmu dhewe, ora ngurusi wong, ora ngurusi aku. Iku termasuk dosa gedhe nggih. Terus teng mriki nggih. Teng mriki wonten bahasa al-izzatu bil ismi nggih. Ini kita terangno kaitane kalian bahasa riyen nggih. Al-izzatu bil ismi. Keranten al-izzatu bil ismi kuwi ada yang mengartikan kemuliaan yang berdasarkan dosa. Oke, kemuliaan yang berdasarkan dosa. Ada yang mengartikan dia merasa mulia itu sebab dosane. Artinya ngeten nggih. Al-izzatu bil ismi, kemuliaan yang hakiki nek cara versi Quran iku nganggo ayat walillahil izzatu wali rasulihi walil mukminin nggih. Jadi kemuliaan yang hakiki itu hanya miliknya Allah, miliknya Rasulullah dan miliknya orang-orang mukmin. Sehingga kalau ada bahasa kemuliaan-kemuliaan yang di situ latar belakangnya adalah dosa atau yang memiliki adalah orang kafir, itu berarti kemuliaan yang tidak hakiki. Maksudnya mesti ono akhire, nggih, mesti ono akhire. Contoh dari mriki nggih, contoh dari mriki. Ini yang merasa mulia itu kan orang munafik. Akhodathul izzatu bil ismi, itu yang merasa mulia adalah orang munafik. Maka kemuliaan yang dimiliki oleh orang munafik itu tidak akan abadi, mesti ono akhirnya. Tapi kalau kemuliaan itu dimiliki oleh Allah, dimiliki oleh Rasulullah, dimiliki oleh orang mukmin, itu pasti akan abadi. Dalam ayat yang lain disebutkan kados ngeten nggih, balil ladzina kafaru fi izzati wa shiqaq. Bahkan orang-orang kafir itu di dalam kemuliaan dan di dalam perselisihan. Artinya kemuliaan yang dimiliki oleh orang kafir itu tidak akan selama-lamanya, mesti ono akhirnya. Mulane nek cara bahasane ulama-ulama tafsir, kemuliaan yang dinisbatkan kepada orang-orang kafir itu adalah kemuliaan yang tidak hakiki, utawa istilah kemuliaan yang fata morgana, pasti ono akhirnya. Tapi kemuliaan yang dimiliki oleh orang mukmin, dimiliki oleh Allah itu pasti akan untuk selama-lamanya. Nggih. Iku niku ayat walillahil izzatu walir rasulihi walil mukminin. Nggih. Terus nggih, kalau orang-orang munafik itu punya prinsip-prinsip seperti awal nggih, maka fahasbu jannam wala bi'sal masir. Artinya ngeten nggih, yang bisa mencukupi, yang bisa menghentikan orang-orang munafik itu jalan satu-satunya adalah yang rokok jahanam. Wes nggih. Dadi artine ngene lho ya. Standar yang berada di dunia itu adalah standar yang mungkin kalau kita menentukan menggunakan standar itu masih berpotensi salah, nggih, masih berpotensi salah. Contoh ngeten nggih. Kalau sampean menggunakan standar bahwa si A ini mulia karena ternyata followernya banyak atau pengikutnya banyak, ternyata ada pangeran ngersakno iku, pangeran ngersakno wong-wong elek kadang ya pengikutnya akeh ngono lho. Bahkan kadang wong elek pengikutnya luwih akeh, followernya luwih akeh. Mulane kalau kita menggunakan standar bahwa orang baik itu karena pengikutnya banyak, itu bisa terbantahkan ternyata wong elek yo pengikutnya banyak. Artinya kelompok elek itu juga bisa menandingi. Mulai sampai orang iso menggunakan standar wong iki wong apik karena pengikutnya akeh. Semono uga semisal satu contoh nggih, ketika kita menggunakan standar umpama nggih, wong iku nek apik mulya ning gone ngersane Allah, iku mesti fasilitas dunya tercukupi. Ternyata pangeran ngersakno ana wong-wong elek, fasilitas dunia ya tercukupi, nggih. Artinya kalau kita menggunakan standar ukuran-ukuran itu ukuran duniawi, itu pasti terbantahkan. Lah sampai bisa tidak terbantahkan itu jelas-jelas ketika nanti fil akhirat itu enggak mungkin terbantahkan. Tandane piye? Wong apik iku mlebu swarga, nek wong elek mlebu neraka itu enggak terbantahkan. Wis kuwi lah.
nggih. Tapi kalau sampean menggunakan standar masih standar duniawi itu paling mudah terbantahkan, nggih, paling mudah terbantahkan. Pun mulai teng mriki fahasbu janam wala bisal mihar, nggih. Terus teng mriki nggih wa minan nasi iki menawa sampeyan kuat ora iki nggih, ayat iki pancen ayat abot. Wa minan nasi may yasri nafsahu tigha amardatillahi wallahu raufun bil ibad. Sebagian manusia sampeyan nggo tafsiran teng mriki riyen nggih, tak terangno si tafsiran teng mriki riyen nggih. Sebagian manusia itu ada orang yang menjual dirinya, nggih, menjual dirinya untuk menggapai ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama tafsir maknani ayat niki ora kok menjual dirinya, tapi tuku. Nggih. Mulane bahasa Yasri nggih, bahasa Yasri ini berawal dari kata-kata Yasri. Yasri itu cara bahasa Arab, oleh sampean maknani adol, oleh sampean maknani tuku. Nggih. Dadi Yasri iku nek cara bahasa Arab oleh sampean arteni adol, aku adol awakku, oleh. Utawa Yasri nafsau, aku tuku awakku. Nek nganggo standare Imam Suyuti teng mriki, nggih, teng mriki niku posisine adalah tuku awak. Nggih, tuku awak. Nggih. Dadi piyambake duweni modal, awake dituku. Nggih. Kenapa? Karena cara versine Imam Suyuti teng mriki menggunakan ceritane Suhaib. Nggih, Suhaib niku sahabat, nggih. Suhaib niku boten tiyang Arab. Keranten piyambake niku tiyang Rom. Nggih, orang Romawi, nggih, orang Romawi. Akhirnya piyambake niku mara ning Mekah, ngaji ning Kanjeng Nabi, akhirnya piyambake iku masuk Islam. Dan pada akhirnya piyambake iku sugih lho. Piyambake sugih. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku hijrah ning Madinah, Suhaib iku pengen hijrah. Nggih, Suhaib iku pengen hijrah. Tapi nalikane mau hijrah, ternyata piyambake iku dialang-alangi wong kafir. Nggih, dialang-alangi wong kafir. Kenapa dialang-alangi? Nggih. Padahal Suhaib itu sama sekali tidak berpengaruh. Seandainya Suhaib itu masuk kelompok wong Islam juga tidak membahayakan orang kafir. Seandainya Suhaib itu masuk kelompok wong kafir, ya ora iso nguntungno wong kafir. Jadi keberadaan dia koyo gak ono lho. Nggih. Ya karena pendatang kemudian ya budak susah, nggih budak. Tapi piyambake iku sugih, nggih, piyambake sugih. Ketika Suhaib itu mau hijrah ning gone Madinah minangka nututi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dialang-alangi wong kafir. Akhirnya Suhaib ngomong ning wong kafir, "Kenapa sampeyan ngalang-alangi aku? Wong aku umpama kumpul wong mukmin ya ora bahayani sampeyan, umpama aku kumpul ning gone sampeyan ya ora manfaati sampeyan." Ternyata orang kafir punya misi. Misinya ternyata sederhana. Aku ngalang-alangi awakmu gara-gara sampeyan ku mara Mekah iku fakir. Bareng ning gone Mekah akhire sampean iku sugih. Kok penak temen sampean hijrah mara Madinah, duwite sampean gawa kabeh blas ora ono sing iso ning kene, ngono lho. Dadi wong kafir gak ikhlas ngeculno Suhaib. Iku gara-gara Suhaib iku pengen hijrah ning gone Madinah, bondone tek gawa kabeh. Akhirnya Suhaib yang ngopi ning gone kafir. Ya wis ngene wae. Bondoku tak tinggal kabeh ning gone kene. Aku mau njupuk jatah kendaraanku karo biaya perjalananku mara ning gone Madinah. Akhirnya wong kafir, ya wis sampean tak jatah apa? Kendaraan karo biaya perjalanan sampean ning gone apa? Madinah. Akhirnya seluruh hartanya Suhaib ku tek tinggal ning gone Mekah. Nggih. Mulane teng mriki Suhaib kuwi tuku awake supaya iso hijrah, awake ku tek tuku, bondone tek tinggal. No, jadi modal dia untuk membeli dirinya sendiri adalah harta yang selama ini dia miliki. Karena pengen hijrah. Lha iku mulane nggih, faman kana hijratu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Ya mulane ayat meniku ibtigha amardatillah. Keranten piyambake iku pengen entuk ridane Allah Subhanahu wa taala dengan cara hijrah. Ya mulane cara Arba'in Nawawi, cara ning kitab Mukhtarul Hadis kan ngoten nggih, innamal a'malu binniyat terus hadis faman kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Nggih. Niku ceritane Suhaib nggih.
Wonten tafsiran malih ingkang nerangake nggih, ora kok tuku, tapi ngedol awak. Nggih. Ngedol awak. Kemudian orang itu mendapatkan apa? Yaiku untuk ridane pangeran. Cara gampangane nggih, modale wong kuwi adalah awake. Terus sing tek tuku itu adalah ridhone pangeran. Ridhone pangeran itu adalah sebagai simbol wong kuwi tuku swarga, nggih. Maksudnya sampeyan nek pengen entuk swarga, iku ora iso gratisan gak iso. Jarane swarga apa? Modale murah jarane ya, modal apa? Ora ya murah, bener murah. Cara maksudnya murah itu standarnya ora kudu duit ngono lho maksudnya nggih. Nggih, mari kita dawa soal iki hadis iki. Terus iki sitaune akeh ta ora iso. Nggih, ora iso rusak kitab, perang kitab rusak gitu. Mulane aku nguntuk ya. Aku kitabku sithik ya, kitabku sithik. Barokah dhewe mertua, kitabe akeh dadi ya untung. Nggih, wis iki sak hadis ya, sak hadis sak sampeyan nggih. Nggih, sengaja tak gowo nggih mboten nggih. Tak nggone nek sampean pengen ngecek kita ya ora mungkin ngecek lagi. Ya, nek kita Sahih Bukhari nggih. Nggih, dadi wonten nggih sahabat kuwi ingkang disebut-sebut sahabat yang ditelan oleh bumi. Nggih, sahabat yang ditelan oleh bumi. Nggih. Iku namanya Hubeb bin Adi nggih. Hubeb bin Adi. Hubeb bin Adi itu saya kasih gambaran secara umum, beliau itu adalah orang yang menjual dirinya sendiri, transaksi ini langsung karo pangeran, transaksi ini karo pangeran untuk mendapatkan ridhone Allah, untuk mendapatkan ridhone Allah. Tadi ngeten nggih, ini memang ada beberapa riwayat, tapi sing tak cukup cuma satu riwayat, tapi yang jelas banyak riwayat ya tak waca, tak waca. Sing jelas ngeten nggih, jadi setelah perang Badar, perang Badar itu kan perang di mana orang kafir itu kan banyak tokoh-tokoh dari orang kafir itu yang meninggal, banyak tokoh-tokoh orang kafir itu yang meninggal. Nah, di antara yang meninggal dari tokohnya orang kafir itu adalah Haris, Jadi ono wong kafir, pentolane wong kafir, bangsawane wong kafir mati ning gone perang Badar itu namanya Haris. Haris itu dibunuh, yang membunuh adalah Hubeb bin Adi, Hubeb bin Adi. Itu perang Badar, perang Badar. Setelah perang Badar itu selesai, kemudian ada orang-orang yang memang diutus oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kon nyebarno Islam, kon nyebarno Islam, dan itu 10 orang, 10 orang, diutus cara gampangnya ngene dusun-dusun kaya jangan ya kira-kira moro ning ngene ndi sawang ono sing ngene apa grogol ngene kudune ngono ora kiai pusate tok ora ngene yo anak buah langsung dakwah ngono itu dulu pernah dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah ternyata ada satu kabilah nggih, kabilah itu namanya Banu Lahyan nggih. Kabilah itu ternyata ngawasi utusan-utusannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini ternyata nggawa bekal itu adalah kurma Madinah, kurma Madinah. Kurma Madinah sampai sekarang terkenal paling apik, kurma Madinah. Bareng Banu Lahyan itu nyawang lah kok panganannya kurma. Akhirnya sahabat-sahabat Kanjeng Nabi yang jumlahnya 10 ini semuanya ditawan loh. Semuanya apa? Ditawan. Hanya sebatas pengen ngincer kurmane karena gowo kurma kualitasnya apik, kira-kira apik dol iku payu larang. Ngono ya. Akhirnya ditawan 10 lagi. Dari 10 orang yang ditawan ini kemudian iku ditawari. Nggih. Sampian piye umpama melakukan kesepakatan antara aku karo sampean. Wis ora usah tukaran, ora usah paten-patenan. Nggih. Wis api-apian lah cara gampangane, api-apian. Lah ternyata pimpinan sahabate Kanjeng Nabi iku ngomong, aku ora mungkin dibawa perjanjian dengan orang kafir. Dibawa perjanjian orang kafir, gak mungkin aku. Akhirnya yang 7 itu dibunuh. Nggih, yang 7 itu dibunuh. Yang tertinggal cuma 3 tok, nggih. 3 itu satu namanya Hubeb, loro namanya Zaid, yang ketiga tidak diketahui namanya. Ini riwayat aku mulai ra ketemu.
Nggih, dadi 1 Hubab, 2 Zaid, 3 lelaki misterius lah. Sampeyan penak karo guru ngono. Aku goleki cilang gak ketemu-ketemu. Nggih, dadi 1 Hubab, 2 Zaid, 1 lelaki misterius. Ya. Kemudian dari 3 orang ini yang belum terbantai, nggih, yang belum dibunuh, nggih, cara gampangnya nyerah lah. Karena yang 7 sudah dibantai, nggih, yang 3 masih sisa, nggih. Lah, dari 3 ini ternyata ada 1 orang yang tidak kuat. Mosok wong Islam kok dibawa naungane wong kafir, dibawa kekuasaane wong kafir, nggih. Akhirnya lelaki yang misterius yang tidak diketahui namanya ini akhirnya juga terbunuh. Jadi tinggal 2, nggih, yaitu Hubab kalian Zaid, nggih. Lah, karena perjanjian awal itu adalah kesepakatan damai, tidak ada peperangan, tidak ada pembunuhan. Ternyata ada 1 langkah yang dilakukan oleh orang kafir, Banu Lahyan tadi, nggih, melakukan pengkhianatan. 2 orang ini mestinya dilindungi, tapi malah tikdol ning gone pasar, lho. Nggih, tikdol ning gone pasar, nggih. Padahal perjanjian awal ora usah tik pateni, nggih. Sing penting wong-wong kafir iku untuk kormo, untuk apa? Untuk kormo, nggih. Tapi akhirnya wong loro iki tikdol. Bareng tikdol, nggih, bareng tikdol. Sahabat yang namanya Hubab, nggih, sahabat yang namanya Hubab itu dijual, ternyata sing tuku, nggih, sing tuku iku ternyata keturunane Haris, nggih, keturunane Haris. Padahal Haris iku pentolane wong kafir sing tau tek patene Hubab nalikane ning gone perang Badar. Bareng anak-anake Haris nyawang, kok koyo iki wong sing mateni bapakku. Ternyata bener, Hubab iku wong sing mateni Haris lho. Akhire sing tuku Hubab iku mangkele ra kaprah. Cita-citanya cuma 1, yaiku mateni Hubab. Nggih. Dadi tuku awal mulane tek gawe budak kon dadi pembantu kon nglayani nang omah, tapi pada akhirnya Hubab kuwi arep tek pateni. Nalikane Hubab ning gone omahe anake Haris, nggih. Pas ketepaan iku tek dokok ning gone omahe anake Haris sing wedok. Nggih. Hubab ku apik pancen, nggih. Wong apik tenan, nggih. Lah ternyata putune Hubab jak dolanan. Bocah cilik lho. Bocah cilik jak dolanan. Sampeyan bayangno nggih, Hubab ku wis ngerti nek dekne apa tek pateni. Nggih. Lah ngono karo putune Haris iku jak dolanan. Nalikane Hubab niku nyileh peso ning gone ibuke bocah cilik mau ya. Nggih. Nyileh peso nggon bocah cilik gawe istighdad. Istighdad kuwi ya ngilangi ulu bagian ngisor lho, bagian kemaluan. Nggih, iku namanya istighdad. Iku kan termasuk kesunahan nggih, termasuk fitrah ya istighdad nggih. Ternyata Hubab itu nggo peso putune Haris ning gone pangkuane Hubab. Sampai mboke bocah cilik kaget ra kaprah. Karena Hubab yang ngerti piyambake arep pateni. Sing anake Haris wedok mau ya wedok, nggih. Iku ya pancen pengen mateni Hubab lho. Lah ternyata putune Haris malah dolanan karo Hubab sampai tek pangku Hubab. Nggih, lah mboke bocah cilik ketar-ketir ra kaprah nggih. Nggih. Sampai mboke bocah cilik iki ngomong. Ya, ngomong ning gone Hubab saking khawatire iku supaya ora dipateni. Malah Hubab ngomong, aku ora mungkin mateni bocah cilik iki ora mungkin. Akhire mboke bocah cilik iku ngomong, aku ora tau ngerti ana tawanan apike kaya Hubab. Di antara wong sing ngerti kramate Hubab iku malah wong wedok kuwi. Nggih. Ning gone Mekah nggih, ning gone Mekah. Karena ditawan ning gone Mekah nggih. Ning gone Mekah pada saat iku ora ana wowoan anggur, nggih. Ora ana wowoan anggur. Wong dalam kondisi tangane Hubab iku tek bondo, nggih, tek bondo. Lah kok Hubab iku mangan anggur. Sing nyekseni wong wedok mau. Dadi sing ngerti kramate Hubab ternyata wong wedok. Nggih. Wis jatuhlah saatnya untuk dipenggal, nggih. Orang dipegal nggih di apa iki kembar disalib nggih arep disalib nggih nalikane arep disalib Hubab ngomong ning gone anak-anake Haris
Aku njaluk waktu sedelo, aku pengen sholat. Nggih. Akhirnya sholat 2 rakaat, nggih. Mulane pancen sunahe kaya ngono nggih. Sunahe nek arep hukum mati pancen sunahe apa? Sholat nggih. Sampai nek arep mati ya sholat dhisik 2 rakaat berarti mati kan penak kaya penak. Duwe cita-cita kaya ngono lho. Ora tau duwe cita-cita kaya ngono. Sholat 2 rakaat. Nggih. Bar sholat 2 rakaat ngomongi karo musuh-musuhe, umpama aku ora khawatir kowe duweni penyongkol nek aku iki salat gara-gara wedi mati, nggih. Aku bakal nambahi. Saking senenge ning gone salat. Tapi beliau ora nambahi salat gara-gara aja sampai wong kafir kuwi duweni keyakinan wong Islam kuwi wedi mati, nggih. Akhire piyambake disalib, nggih, disalib. Bareng tik salib niku kabar tentang penyalipan Hubeb niku tek apa krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi Hubeb terbunuh dalam kondisi disalib. Ya disalib lho. Ora tek dundono. Ya, tek salib terus. Bahkan ning gone sekelilingi Hubeb niku wonten penjagane, nggih. Kuwatire nek jasate Hubeb ku tek colong wong Islam. Sampai ana sing jaga. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena sudah mendengar kematian Hubeb di salib itu mau akhirnya ngomongno ning gone para sahabat, sapa sing wani ngedono ngedono Hubeb saka salibe. Kemudian Zubair bin Awam matur dengan Kanjeng Nabi, kula Kanjeng Nabi. Setelah Zubair matur dengan Kanjeng Nabi, kemudian ada sahabat yang kedua namanya Mikdad, nggih, namanya Mikdad. Kula Kanjeng Nabi derek Zubair. Akhirnya wong loro iku ndelik-ndelik nggih, karena penjaganya sangat ketat, nggih. Penjaganya sangat ketat. Ndelik-ndelik, nggih. Bareng ndelik-ndelik sing jaga pas dalam kondisi lengah semua. Sekitar 20 atau berapa itu ya. Lengah semua. Akhirnya Hubeb itu mampu diturunkan oleh Zubair kalian Mikdad. Nggih. Ya tek dono. Tek dono tek go mlayu. Bareng tek go mlayu, nggih jasate Hubeb tek go mlayu. Zubair kalian Mikdad itu ternyata penjaganya lagi sadar gudak Zubair kalian apa? Mikdad bareng gudak sak banter-bantere jasate Hubeb itu ceblok, nggih, jasate Hubeb itu ceblok. Tapi pangeran nek ngersakno wong nek duwene keramat iki ngono nggih, ketika ceblok iku bumi langsung buka, langsung nutup. Iku Zubair kalian Mikdad nyawang nggih, nyawang. Jadi jasate Hubeb iku tanah iku buka piyambak. Yo keramat ngono ta sampean. Buka piyambak terus nutup. Nggih? Ya nutup deh, otomatis. Nggih. Akhirnya Zubair kalian Mikdad itu cara bahasane ketangkep. Nggih. Tapi posisine Zubair kalian Mikdad itu dalam kondisi tertutup. Nggih. Wong-wong kafir gak ngerti nek iku Zubair kalian Mikdad. Ketangkep kok Zubair kalian Mikdad. Bareng nek buka aku iki Zubair bin Awam. Sampeyan nek pengen perang karo aku, ayo perang saiki. Nggih. Nek sampeyan pengen mati, ndang ayo gelut karo aku. Nek sampeyan pengen balik, ndang balik. Akhirnya wong kafir kruntul balik. Ya ora wani kelawan apa? Zubair. Pancen wong nek dhewe keramat kaya ngono. Yo, lha sing paling unik iku adalah Hubeb niku nggih. Hubeb niku makam kados ngoten. Bareng Zubair kalian Mikdad niku kundur malih ning Madinah kepanggih kalian Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah itu memberikan julukan ning Hubeb itu Doliul Ardi nggih. Doliul Ardi iku sahabat yang ditelan oleh bumi. Nggih. Niku Hubeb nggih. Jadi beliau rela dijual nggih, rela dijual hanya sebatas pengen untuk ridhonya Allah Subhanahu wa taala nggih. Wes iku salah satu riwayat nggih, riwayat yang paling masyhur nggih niku nggih. Wallahu raufum bil ibad. Wa nazala lan tumurun fi Abdillah bin Salam ing dalam Abdullah bin Salam. Fi Abdillah bin Salam ing dalam Abdullah bin Salam wa ashabi lan pira-pira sahabat kanca-kancane Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam iku wong Yahudi nggih. Wong Yahudi termasuk tokoh Yahudi nggih. Iku Abdullah bin Salam.
Lama adzama ing dalem semangsane mulyakno kono sapa Abdullah bin Salam asabta ing dina Sabtu wa karihulan padha gething kono sapa Abdullah bin Salam kalian wa ashabu al ibila ing unta badal Islam ing dalem sawuse Islam nggih badal Islam ing dalem sawuse Islam ngeten nggih niki kaitane kalian dina Sabtu kaitane kalian unta nggih ngeten. Jadi nek pas dina Sabtu nganggo syariate Nabi Musa itu kan gak oleh wong nelayan iku tenangsal. Dadi dina Sabtu pancen hari libur ya. Dadi nek dina Sabtu kok hari libur pancen setengah Yahudi. Ya setengah wong Yahudi. Tapi ora rasa tersinggung, apa mau cerita tok. Nggih. Dadi mboten asal kerja. Nggih. Ya pancen fokus ibadah. Aslinya kan Islam juga ada sebenarnya nggih. Cuma gak nemen-nemen ngono. Islam itu anjuran dari para ulama Jumat itu fokus ibadah. Jadi 6 hari kerja monggo nggih, tapi Jumat itu mulai esuk nek iso apa? Ibadah. Nek iso iso. Tapi kan kelakuane wong iso koyo ngene iki lah. Nggih kaitane dina Sabtu nggih. Jadi orang-orang Yahudi itu sangat memuliakan hari Sabtu. Jadi ora oleh kerja, ya ora oleh apa? Miyang boten asal nggih. Wakarihul ibil gething ning gone unta. Maksudnya gething ning gone unta iku boten angsal dahar daging unta. Boten angsal ngombe susu unta. Iku syariate Nabi Musa utawa syariate wong Yahudi ngono ya. Lah Abdullah bin Salam kalian kanca-kancane yakni orang Yahudi yang masuk Islam. Ketika sudah masuk Islam, ternyata mereka tradisi Yahudi masih dilanjutkan. Nalikane Sabtu yo ora gelem kerja ya. Karo unta yo ora gelem mangan daging, yo ora gelem ngombe apa? Susune. Akhire wonten ayat turun, ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fisilmi kafah. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Udkhulu mlebu sapa sira kabeh fisilmi ing dalem Islam. Bi fathhi sini kelan fathai sin wa kasriya lan kasrai sin. Silmi utawa salmi nggih. Manane padha Islam. Ain Islami tegese Islam. Kafatan khali sekabiyane. Halun iku hal minas silmi saking lafat silmi. Ai fi jami'i syara'i tegese ing dalem sekabiyane syariate Islam. Wala tattabi'u lan aja anut sapa sira kabeh khutuwati syaitani ing pira-pira dalane setan. Ai turu kos-syaitani tegese dalan-dalane setan aitas zinau tegese pepaise setan bitafriki kelawan misa-misa utawa tukaran indau setuhune setan lakum kedue sira kabeh ku adu niku musuh mubinun kang jelas ai bayyinul adawati tegese jelas mulia musuh ini ngeten nggih niki ayat sing paling penting soalnya kadang sithik-sithik aku salat tetep kangilan kabeh urip piye nggih sampai nek maca ayat iki nanti akan terbantahkan itu semua nggih ngeten nggih. Iki resmi rumus sangka Quran nggih. Resmi rumus sangka Quran. Mulane aku nek maca ayat iki ape Rasulullah nggone pangeran niku gak pantes. Nggih. Soalnya apa? Durung lakoni, durung apa? Kelakoni. Ngeten nggih, rumus ning gone ayat ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fisilmi kafah. Sampeyan kuwi kudu mlebu ning gone Islam secara total, lengkap syariat Islam sampeyan lakoni kabeh. Engko uripe sampeyan penak. Artinya ngene lho, artinya ngene iki. Kalau kita balik, nek sampeyan ternyata urip kok isih kangelan kabeh nggih. Dene duit akeh, tapi pikirane isih ra penak kabeh. Nggih. Di bojo manut ternyata tetep gak penak kabeh. Ape rono iso rene iso tapi ora penak kabeh nggih. Iku syariat Islam mesti ada yang sampean tidak melaksanakan. Mesti harus ora sampean lakoni. Nggih. Jadi ketika kita menjalankan syariat Islam tapi tidak komplit, itu akan berpengaruh ning gone penak ora penake uripe kita. Kenapa bisa demikian? Karena ngeten nggih. Setiap aturan yang dibuat oleh manusia itu pasti ada kepentingan pribadi yang mempengaruhi pada aturan itu. Semisal aturan kapitalis, nanti pasti ada yang menguntungkan oknum-oknum kapitalis.
Ketika nanti ada orang yang senengannya demokrasi, pasti ada aturan-aturan yang menguntungkan orang yang berkecimpung di dunia demokrasi. Wong berpolitik ya padha ngono, memperjuangkan rakyat. Alah orang mungkin mesti ada berapa persen kepentingan pribadi, pasti itu ada. Pasti ada. Artinya ngene lho. Sehingga rumus para ulama ahli-ahli tafsir itu mengatakan setiap aturan yang dibuat oleh manusia itu berapa persen pasti menguntungkan yang membuat aturan. Mesti. Karena setiap orang punya kesenangan atau istilahnya sampean punya hawa nafsu, punya hawa nafsu. Lah satu-satunya aturan yang pasti tidak kembali kepada yang membuat aturan dan pasti memberikan kedamaian, memberikan kebahagiaan kepada orang yang melakukan aturan, itu hanya aturan pangeran. Karena pangeran nggak punya kepentingan ngene kita. Sampeyan seandainya murtad kabeh rusak alam dunya, orang efek ngene pangeran. Pangeran tetap pangeran. Sampeyan ibadah sak pol-pole, pangeran yo biasa wae. Ya. Artinya sampai wonten dawuh ning gone kalangane para ulama, at-taklifu minallahi lil insan illa liyus'idahu. Aturan dari Allah untuk umat manusia itu tidak lain dan tidak bukan kecuali hanya untuk membuat umat manusia menjadi bahagia, menjadi sentosa. Ku mesti, karena pangeran gak punya kepentingan terhadap kita. Pangeran gak butuh kita. Dari awal pangeran gak ada sifat goniyun dat kang sugih. Maksudnya ora butuh ning gone kita, nggih. Mulane pangeran itu sifati cara cilikane kita kan diajari nggih, apa qiyamuhu binafsi, nggih. Pangeran bisa berdiri sendiri, ora ono kita ya ora apa-apa sini. Ora ono malaikat ya ora apa-apa, ora ono rasul ya ora apa-apa, nggih. Dadi pangeran gak butuh kita. Sehingga aturane Allah Subhanahu wa taala iku ora mungkin nguntungno pangeran. Sing ono mesti nguntungno kita. Itu satu-satunya aturan. Yang lainnya itu mesti ono kepentingan pribadi, ya. Lah dari sekian aturan Allah Subhanahu wa taala ketika sampean lakukan semuanya iku mesti dadekno sampean bahagia. Kenapa iso dadekno sampean bahagia? Karena kata-kata asilmi iku adalah keselamatan, kesentosaan, kebahagiaan. Dari namanya saja sudah menguntungkan kita. Lah adapun nanti dalam faktanya, dalam faktanya kok ternyata kita itu gayane kadang ngono wong kan ngono nggih. Rumangsane wis nglakoni perintah pangeran tapi uripe isa kangelan kabeh. Kemudian aku salat mulai cilik tapi urip kok ya ngene wae. Standare dene salat, padahal aturane Islam ora mung salat. Iku padha karo ngene nggih, padha karo ngene. Umpama nggih. Sampeyan gawe omah. Cara arsitek nggih, cara arsitek itu mengatakan rumah desain seperti ini cagake kudu 5. Cagake kudu 5. Ternyata sampean sebagai pelakunya, sebagai pelaku sebagai tukang bangunan, ternyata boleh cagak siji tok. Iku kira-kira omah tek terak angin nggih. Iku yang buyak bayang. Itu gambaran sederhana ketika ada ulama menjelaskan tentang bunyal Islam ala khamsin. Islam itu dibangun berdasarkan 5 cagak: syahadat, sholat, zakat, poso, haji. Jadi arsiteknya mengatakan kudu 5 cagak, sampai sebagai pelaku ternyata mau mbok cagake siji tok. Rupane syahadat. Sing sholat ya, terus ketika ada problem kemudian menyalahkan Islam, ketemu pirang perkara. Lah iya umpama sampean nggih, awal mulane yo sampean umpama nopo lah. Cilikane ora tau salat, nggih. Bareng tuwek-tuwek salat. Salat tuh sak wulan. Lah aku salat sak wulan kuwi sing ngene wae uripku. Lah posomu sing wajib mbok kondoki ora mbok kondoki kok. Nggih, artinya berarti ada aturan Islam sing sampean durung lakoni. Mulane uripe isa kangelan kabeh. Nggih, iku wis mesti kok, wis mesti nggih. Sama seperti ini nggih. Ada ulama yang pernah lah cara gambarnya dikomplain nggih. Seorang ulama ageng nggih, ahli tafsir, ahli hadis nggih beliau itu. Nggih, dikomplain. Ada seseorang itu nikah. Nggih, seseorang nikah. Dari pernikahan itu berjalan beberapa tahun, ternyata akhirnya
cerai, nggih. Akhirnya apa? Cerai. Kemudian komplain nggone ulama. Jarene Islam ku penak, iki aku kangelan kabeh ngene. Kemudian ulama itu bertanya nggone bocah nom kuwi, isa nom nggih. Rasulullah niku nate ngendikake tungkahul mar'al li arba'in. Wong wedok niku dinikahi karena 4 faktor. 5 liha, wali hasabiha, wali jamaliha, wali diniha. Wong wedok iku tek nikah iku berdasarkan 4 perkara. Siji bondone. Jadi sampean rabi wong gara-gara sugih gak apa-apa. Pancen ono hadise. Ono hadise. Mbok tek arane materialis. Wong iku pancen arane Kanjeng Nabi kok. Ora apa-apa, nggih. 5 liya. Sing nomor 2 li hasabia, delok keturunane piye. Sing ketiga li jamalia, delok ayune piye. Sing terakhir li dinia, agamane piye. Yang terakhir Rasulullah mengatakan taribat yadak, fadfar bidatidin taribat yadak. Sampean fokusnya itu di babagan agama. Ya, maksudnya dari 4 faktor ini, sekiranya sampean kok reso nemokno kabeh, ya carilah perempuan sing agamane apik. Nek agamane ora apik, ya siap-siap mawon sampean gambul lebu. Ini rumus dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kira-kira sampean wis nglakoni papat iki ta ora? Bocahane tenger. Lah iya wong papat iki ora sampean lakoni, kemudian sekarang ketika terjadi perceraian kok nyalano Islam. Iku ketemu pirang perkara sampean. Oke. Dadi kadang ngene lho, pas nikah nganggo rumus Islam. Ternyata rumusnya gak komplit, rumusnya apa? Gak komplit. Ketika cerai kemudian menyalahkan Islam. Lha kok sampai mulane sampean ngursulan teman-teman kemudian membawa Islam kok aja ge sampean tuh aku salat wis regep wis duha wis tahajud wis witir wis tarawih sampai orang Ramadan aku tarawih ge. Ora kok kangelan kabeh yo aja ngono syariat Islam iku ora mung salat tok, posone piye, sedekahe piye, terus jalan terus ge. Dadi iki Islam memberikan kenyamanan, memberikan janji yang luar biasa. Iku nek pancen kafah. Nek ora kafah ya ora usah arep-arep. Sampe nek wae nikmat koyo ngene wis kudu syukur ngono ae ya. Coba syukur. Terus malih wala tatabi'u khutuwati syaitan, sampean aja anut dalan-dalane setan. Ngeten nggih. Lah koyo wong komplain koyo niku berarti anut dalane setan nggih. Dadi sithik-sithik nyalano Islam, sithik-sithik nyalano Islam. Rumus kiai niku ora bener. Padahal kiai ngomong berdasarkan hadis, nggih. Wala tatabi'u khutuwati syaitan. Niki ngeten nggih, iki tak jelasno sithik kaitane kalian rumuse setan karo rumuse nafsu, nggih. Rumuse setan karo rumuse nafsu. Karena ayat yang menjelaskan wala tatabi'u khutuwati syaitan niku kata. Nggih, wala tatabi'u khutuwati syaitan niku kata. Bedane setan karo nafsu ini ngeten nggih. Sampeyan umpomo kok tek takdirno nggih. Tek takdirno nglakoni maksiat. Maksiat kok pancet kuwi wae. Nggih, maksiat pancet kuwi wae. Iku berarti nafsu. Nggih. Karena nafsu itu modele wong kuwi tek aja nglakoni siji kemaksiatan. Nek siji kemaksiatan ini sudah dilakukan, maka nafsu tinggal mengulangi. Jadi misal ono wong kok korupsi, bulan selanjutnya korupsi, 2 bulan selanjutnya lagi korupsi, itu berarti tuntutannya nafsu, bukan tuntutannya setan. Oke. Nek setan betul ngoten. Setan iku modele setiap model kemaksiatan itu ditawarkan. Oke. Mulane redaksi ini itu adalah wala tatabi'u khutuwat. Khutuwat itu piro-piro dalan, bukan hanya satu jalan, tapi beberapa jalan. Jadi sekian model maksiat itu ditawarkan. Jadi seandainya ada orang sudah melakukan korupsi, itu setan masih menawarkan maksiat model liyane. Maksiat yang B sudah dilakukan, engko nawari maksiat yang C. Wis dilakoni, isa tak tawari meneh. D ngono ya. Iku modele setan. Tapi nek modele nafsu mboten ngoten. Modele nafsu itu satu kemaksiatan kok tak lakoni, iku nafsu ngejak nglakoni maksiat sing model padha ngene iku. Iku nafsu. Nggih.
Ya, tadi sampean gini sebedakno nggih, umpama sampean pelaku-pelaku maksiat nggih, umpama pelaku-pelaku maksiat. Nek maksiat sampean macem-macem nggih. Ono senine lho, ono senine nggih. Ono model-model pelangi kok ngene ku lah. Iku berarti tuntutannya apa? Setan. Berarti sampean wis ittabi'u khutuwatis setan nggih. Tapi nek sampean siji tok iku berarti setan wis kalah karo sampean. Tapi sampean kalah karo nafsu. Lagi malah repot. Wong nafsu malah bahaya meneh asline nggih. Wala tatabi'u khutuwatis setan nggih. Tapi asline ngaten nggih. Setan kuwi cara ngerayu kita nggih, ngerayu kita untuk memurtadkan kita. Iku asline wis putus asa. Qad ya isa syaitan nggih. Dadi redaksi hadis itu mengatakan setan itu sebenarnya sudah putus asa untuk mengajak kita melakukan kemurtadan. Setan itu wis seneng nalikane kita nglakoni maksiat sing cilik-cilik kaya rasan-rasan gitu. Setan wis tepuk tangan niku. Seneng dene. Bar ki ternyata wong wudu, rontok dosane. Enak nggih. Lah model-model maksiat kaya ngene ku setan wis seneng. Soale apa wong Islam khususnya umat Kanjeng Nabi iku nek kon murtad iku angel. Nggih, kon murtad apa? Angel. Nggih. Lah sampai ketika ada orang kok sudah murtad iku biasane iku mesti ono kemaksiatan kecil yang dilakukan sebelumnya. Nek cara bahasane ulama adalah israr, yaitu berkelanjutan nggih. Wala tatabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Setan itu enggak ada sifat banget musuh ini. Ngeten nggih. Mestine sampeyan yo mangkel setan kok, mangkel karo setan, pol mangkel nggih. Lah iya. Pangeran iku jelasno setan. Kalau setan itu adalah musuh kita itu kan dari beberapa ayat. Jelas ayat itu. Innahu lakum aduwwum mubin rakaprah. Sampai-sampai ning Yasin yo ngono kok. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budus innahu lakum aduwwum mubin. Ya meskipun sampean waca tapi gak paham repot ini. Oke. Dari setan itu banget musuh ini. Lah pangeran iku ya jelasno kita sak jelas-jelase. Secara hati nurani, nek hati nurani ini sampean iku bener nggih, waras-waras tenan iku. Karo setan iki pol mangkel iku. Lah ora mangkel piye? Sampeyan iku nek cara tes DNA iku kan tetep getahe Nabi Adam. Nggih getahe Nabi Adam. Nabi Adam sampai kangelan kaya ngono iku ya kelakuane setan. Lah yo lagi bapakmu lek nyek, sampeyan gak terima kok. Bapak sampeyan lho nyek lho ora trimo. Padahal bapak sampeyan yo ora nabi. Pelaku maksiat yo jelas kan ngono lho. Tapi nalikane dinyek, mangkene lagi nyek. Nabi Adam Sayyidah Hawa itu sampai tek dono pangeran sangka swarga iku yo kelakuane setan. Lah kita kok ora mangkel karo setan ketemu pirang perkara. Berarti mestine sampeyan yo mangkel karo setan. Soalnya sing dadekno sampai urip ning dunya saiki golek duit kangelan kabeh ya karo apa? Setan umpama kok ora ana setan. Mungkin kita wis digone swarga. Ya kowe tak kira. Tapi kita koyak ayo koyo gini gara-gara apa? Setan nggih. Lah mestine kita iku mangkel karo setan nggih. Nabi Adam sampai koyo ngono kok. Lha iya Nabi Adam tek turun pangeran ning gone India. India tekan Arafah sak mono adohe. Ora ana WA. Ya ora ana WA. Ora ana warung kopi. Warung kopi kan penak lereng ngopi dhisik. Ora ana warung kopi, ora ana WA. Ning gone bumi mau ana makhluk loro siji Adam, loro Hawa. Golek-golekan sak mono adohe. Nggih. Lha iku bapake sampeyan tek koyo ngono. Iku sing ngono sapa? Setan gitu. Dadi mestine sampeyan makel karo setan, malah jagungan karo setan. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu annallaha azizun hakim ya. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibi